Cik, cik, lo. SR banter sisih. SR banter sisih. Yo jauh Mas Keyboard, Cik, Mas Keyboard di. Lo. Cik, Mas Ayin, lo. This. parkirnya buri Mas. Parkirnya buri. Ya. Kuwi lo mati lah. Nah, dikakne sik. Oh, mati kok. Kok pencet ae. Dan juga diucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tasa makaryo sasarengan Satrio Chandra Budaya ingkang dipun pandhegani dening Mas Wawan ingkang dipun dening Lalatan Kenayan Tulungagung punya. Saya sapa selamat siang dan juga ucapan terima kasih kagem bola-bola YouTuber sampun ngerawi teng Satrio Chandra Budaya. Ayo Mbak Mi ya. Mbak Mi ayo Mbak Mi. Ayo. Lah ya suwi ra ketemu karo dirimu lah. Apa iki air iki? Ya Mik apa? Gonku sing tak. Oh iya, mik kabel maksud. Enek dhewe. Lah iya. Amin Mas. Ya, terima kasih ya Mas ya. Heeh. Cek. Lah iya, heeh. Penak. Kok yo cacek. Ya mana sampean penak. Lah iya, heeh, ya. Dijale brambang ya. Kok yo enek kowe kok sih, heeh ya. Utawa D, dengar. Cocok, bisa. Kok gathok. Mbak yo rene toh? Kalau request gala-gala. Wah ya, Oke. bisa. Ready? Galau. Endi lo sponsor? Woy. Heeh. Lho iku enak sing kurang iki. Kudune kan Kurangnya 4 apa? sehat 5 sempurna. Heeh, tempe tahu berarti. Heeh. Tak gawa 2, ndak Iya 1. cocok. Ya. Sopo? Lah sandalmu pedot duitmu kok nggih nyawer aku. Dah sakne pedot lah ya. Aring-aring bakar ku lho. Wah iya. Enggak gini sampai kering awak. Sopo sing pedot? Kiri. Gulune sapa? Sandal. Sak mriko sandale pedot. Mas, ndak ser nyawer aku iku kok tak ejoli sing kae. Lombok iku lho tak Oh iya petelo bener, siji bener. ae ngono Lombok. maksudku ki. Iya. Barter. Cocok. Oh ya, bisa istirahat dulu Mbak Mia. Bisa istirahat dulu, terima kasih. Nuhun para sadaya kakung sareng putri kami dolyo. Minangka terpos sekatan salajengipun saking kala sak rombongan nggih menika medalipun Klono Sewan Dono, kewan alas kawat keliwat-liwat. Pramila saking kala sak rombongan napa saged ngaturaken bendera ingkang sakeca Sugeng Amir Sani ngantos titi purnane pagelaran lah semoga. Ayo para kanca sowan menyang Ponorogo. Ayo. Jos.
Yuk, yuk, Jos. Satrio Chandra Budaya. Jos.
Satrio Condro Budaya semono nuju saiki wis mukti kowe banjur lali ora petuk becike yen kepethuk bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpahe piye karepe piye karepe kok mung gawe korek laju saya menengah laju saya malipin jarang wono tanpa petalaman sarang garang-garang karu Prapto Prabu Simakuna saking lode
Wiwi saka kutha Solo ngeten nganti teko sukune uke yo iku tawang mangu papan pariwi soto saya raja kelambon ing dina minggu gedhe cilik anom tuwa sami ing lelipur diri Satrio Chandra Budaya
Jomudo saking suku Telepon Joko Kapiworo.
lagi gandrung ora produli mledose gunung wong yen lagi naksir ora produli yen perang nuklir nek yen lagi bokek direwangi tretek jarine wis jodoh apa duwe wong loro wong yen lagi kepikat ora peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ora peduli lagi inflasi nek yen ra duwe duit direwangi kredit jarine wis jodoh apa duwe wong loro irung bangkir yo duwekmu lambe tipis yo duwekmu janggut nyatis yo duwekmu bangke ane yo duwekmu mestine ana sing duwe mestine ana sing duwe Satrio Chandra Budaya Virgo Profesional Audio janggut nyatis duwe sapa dek janggut nyatis yo duweku bangkeane duwe sapa dek bangkeane yo duweku iki piye dek wae sapa dek mestine ana sing duwe iki piye dek wae sapa dek mestine ana sing duwe iki piye dek wae sapa dek mestine ana sing duwe iki piye dek wae sapa dek mestine ana sing duwe Satrio Chandra Budaya
Paribasane koyo layangan sing mabur tanpa tali kunci mobat mampir montang mati silire angin nanging awakku wis ngrumangsani marang lakon tresno iki kasunyatan aku sadar yen bojo simpenan wis nasibe bendino rambut kanthi kapan aku nganti kapan aku nganti kapan ganti bojo sumadan rasane dodo kandamu yen wengi iki ora takon arep sambat sapa arep sambat sapa terus aku kudu sambat sapa senadyan aku amang bojo simpenan sejatine aku tresno tamanan paribasane kaya layangan sing mabur tanpa tali kunci mobat mampir montang mati kekawa silire angin nanging awakku wis ngrumangsani lakon tresno iki kasunyatan aku sadar yen amung bojo simpenan wis nasibe bendino ora kapukonan ganti kapan aku ganti kapan aku ganti kapan dadi bojo simpenan sumedhot rasane dodo kandhemu yen wengi iki ora teko arep sambat sapa arep sambat sapa terus aku kudu
sambat sopo senadyan aku amuk bojo simpanan sejatine aku tresno temenan. Bareng bersama Virgo Profesional Audio dan tentunya juga Satrio Chandra Budoyo. Yang mereka kacatipun Suranagung lingkungan Sambi Jejar. Ayo Mbak Mia, ya. Ayah, ya. Lah ya, tak kancani neh ya. Amit Mas. Seruput saya sembarang. Saya sebenarnya sih pernah ku feedback neh ya. Ya. Rene toh ya? Kak iya, ya. Sampai ndak ser tumbas tahu toh? Hah? Lah nek sampe iki kan anak cabe tok oke ta. Anak lombok. Nek lombok iku kudu pasangan iki biasane tahu goreng. Lah kuwi cocok tahu goreng. Apa meneh nek petise yo malah penak. Nah, ya kuwi. Sip. Ngomong iya. Sip, heeh. Ya, sampun. Aku salah dadi lho iki. Dadi ngancani Caca iki. Enek sing pipil, enek sing delok nek jero ya. Enek sing inceng-inceng Nah, iya. ngabece. Oh, ala Caca demit ki ngono iku ya sak iki ya. Ya lah ya. Rena-rena. Heeh, iki nyapa to ceblek-ceblek. Beli duit blek. Duitmu ceblok ta? Tak temune ngono iso. Ya. Nggih, sak menika sabar rumiyin nggih. Wong sabar iku. Apane? Heh? Apane sing sabar? Atine. Oh, atine. Kok apa sing sabar? Oh iya, contohnya. Oh, aku berarti wong sabar iki. Lah iya, ya mangga wong sabar. Pokok kok aine ngudun. Bawa siji nek wis. Apa Mas Rompai kok inceng-inceng di belakang? Dewa kangen saman. Iya, iya Mas Dewa. Oh. Masih bersama anak lele, anak ayam,
Bebek. Bebek wis cocok. Dilungkas jane aku ning pojok dhewe cilik Lah, ana gambare. dhuwur menek. Kok iso? Hah? Lah ya koran tempe karo Karo tahu. SS. Lah, Ya toh. Piye Mas? Nah, demenamu. heeh. Dong ya no, demenane. Iya. Iya, mungkin ada permintaan aku dari adik-adik kecil VIP nguarep dhewe. Heeh, apa? Apa Areng, mangga areng-areng loh. Kayak tombok kangen. Kayak mangga areng-areng gedang. Gula pedot. Bukit berbunga. Oh iya, bukit berbunga. Apa-apa, ya, bener. sembarang. Sembarang. Kamu tombok kangen. Nah, Tombok. tombol. Ya Allah. Melagune sampean meng rada Piye? piye ngono ya? Heeh. Bojo simpenan iki. Nah, lah yo pe panggape nak bojo simpenan. Ngono. Ah, Oke. sempetnya siji ra karuan. Apa? Terima kasih. Matur thank you. Tempat terima kasih. Wah ya ganti Pak Amel. Ganti Pak Amel istirahat. Kabeh. Istirahat sih, istirahat. Agak jadi mudune. Dibaca dulu Mbak Amel. Musara murup. Kayak gue ya. Cek peh angel mike. Iya, Ya. ini diucapkan selamat Monggo. siang ya Selamat buat siang, warga Sambi menjelang Jajar sore. dan sekitarnya. Ya. Ini perjalanan apa Mas? Satrio Satrio Condro Condro Budoyo. Ya. Musiknya Penyetan, apa? Mbak, Musiknya apa? penyetan. Hah? SPM musik? Kok Ya. siji toh Cah? Kok siji? Siji. Ini Ya. berarti kita ikut 2 PT Mas. Ya, dua PT. PT-nya berarti ada bayarannya double. Amin. Wes teko carry jaluk bayaran double. Iya. Ora ya. Ndak, ya. Ya, iki penyetan musik. Lah ya Oh, penyetan, iya. penyetan kok ya. Penyetan Tombol ngono. penyetan. Oh, saiki anyar neh iki penyetan barongan to, PT Cak. nyar. Penyetan barongan. Oke, ini gimana Mas? Ada permintaan lagu apa tidak dari teman-teman yang ada di sini? Tadi ulah. Hah? Aring-aring bakar gedang Lah. campur geni, gitu. Belum. Apa iki? Liannya apa? Liannya apa? Lainnya? Lainnya apa, Dek? Apa, Dek? Ayang-ayang. Emang cek tas diseteli. Lah kuwi mang apa sih tas kono mau? Wes aku tak nyanyi manut tukang keyboard ya wes. Oh ya, wes lah, ya wes ya, ya. Ya baik kakak. Wara ono wong aku Iya. wis belajar loh Mas. Oh, padha ae. Iki mang aku first time tanggapan yang gini. Oh ya, First time. medal first time kayak gini. First time Mas. Oh. Ya sik pisan iki lho, aku ki yo Biasanya ndak first tahu. time ini samene loh, ini kok samene. Oh aku ki yo ndak tahu melu apa nyanyi ning gone jaranan ngene iki. Oh, Ya biasanya sik nek iki ndi? alhamdulillah aku dijak karo SPM musik matur Ya. suwun SPM. Kuncung. Wes pas ngono ya lho, penak pas. Lah iya penak pas. Engko lek kegedean yo Loro, lek cilikan oblo. Maksudnya nadane. nadane lho, Cah. Iki lho, iki sing nyanyi Mas Mbak nadane ben ning app ngono Pak yo Apa? bahaya. Sapa? Yo ku janjian nek mburi. Asoy. Slow. Cilianku rambutku dicukur kuncung Katokku saka karung gendong Lambiku warisane Mbah Kakung Dolananku
Krasa ana watu ning kali nyemplung ning kedung Biur. jaman dhisik durung usum sabun andukku mung cukup anduk sarung Anduk sarung. dolananku motor cilik saka Lembung Pis kolopis kentol baris. Dek wes. Pis kolopis kentol baris. Rekasane gendang wes. Sikat yo Ayo. SPM musik lagi. Satrio Chandra Budaya full penyetan Goyang lagi mas. Ayo. Monggo pinarak monggo Tanggal 15 Padang Jingkrang bulane bunda. Aku tikudang sok yen gede dadi dokter. sing ngundang simbok Tanggal 15 Padang Jingkrang bulane bunda. Aku tikudang sok yen gede dadi dokter. Ono caraka Toto Sawala iki cerita jaman semono padha jayanya monggo potongo iki cerita saka wong tuwa. Ayo kali nyemplung ning kedung jaman dhisik durung usum sabun andukku mung cukup anduk sarung dolananku Apa? motor cilik saka Lembung Oke sayang, terima kasih. wis kolopis kontol baris Terima kasih sayang. Kekiring dandang wis Abis kolopis kontol baris kekere gendang wis. yo Enak cong. Mas BG dalam orang melu dadi. ora ayo Aku pengen apa bedi gambui. Boya ayo koplane bos yo Tanggal 15 Padang Jingkrang bulane bunda. Aku tikudang sok yen gede dadi dokter. sing ngundang simbok Tanggal 15 Padang Jingkrang bulane bunda. Aku tikudang sok yen gede dadi dokter. Yo, ono caraka Toto Sawala iki cerita jaman semono padha jayanya monggo potongo iki cerita saka wong tuwa. Ono caraka Toto Sawala iki cerita jaman semono padha jayanya monggo potongo iki cerita saka wong tuwa. Gayeng tenan to Mas. Opo lo kuwi kok enek ngentute barang ki mau. terima kasih moga bisa kembali ke tempat Mbak Amel Oke.
usia kan kembali ke pangkuan ibu pertiwi. Mekarlah bunga terendah di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Satrio Chandra Budaya. Ning dalan iki biyen nate tak liwati, saben liwati gemeter rasane ngati, kelingan sliramu sing biyen nate janji, ning saiki kowe teka mblencani. Re ono liya mung sliramu sing kemati, re ono liya sliramu sing tak tresnani. Janji urip bebrayan saiki kari kenangan, merga kowe wis kirim layang pisahan antarane kutha Nganjuk Ponorogo. Biyen aku lan sliramu tuwa tresno, nanging aku ora nyono, ora ngira kabeh mau ilang muspro tanpa guna. Ning dalan iki biyen nate tak liwati, saben liwati gemeter rasane ngati, kelingan sliramu sing biyen nate janji, ning saiki kok
Ono liya sliramu sing tak tresnani janji urip bebrayan saiki kari kenangan mergo kowe wis kirim layar pisahan antarane kutha nganjuk Ponorogo biyen aku lan sliramu tumutresno nanging aku ora nyono ora ngira kabeh mau ilang musprotan kok kuno antarane kutha nganjuk Ponorogo biyen aku lan sliramu tumutresno nanging aku ora nyono ora kira kabeh mau ilang musprotan kuno Satrio Chandra Budaya Was iya
budaya Kakung Suraputri Kapidolyo. Minangka atur masukatan salajengipun saking kelos sak rombongan gabrika medalipun sedherek putri saking Satrio Chandra Budaya. Pramila saking kelos sak rombongan namung saged ngaturaken pinara ingkang sakeca Sugeng Amer saning ngantos titi purnaning pagelaran la. Sumangga.